wis megat roh, pegat roh gosok mane, rohe pedot. Oke apa? Oke wis dipocong kang sluku-sluku bathok lebokno lawang ci. Si menungso niku wis mek ngoten niku. Lha menungso niku ora entuk lah. Lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Lah mula menungso niku kudu ngaji. Lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi mulano sampean ya masih cilik-cilik tua-tua ya kudu ngaji. Nggih, lah ngaji sing pokok niku setunggal napa? Bab iman, nomor loro bab Islam. Bab iman nggih, sampean kudu ngakoni amantu billah, iman dateng Gusti Allah. Wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang. Pokoke sampean kabeh akonono teke pangeran. Sampean arep nganggo sendal, bismillahirrahmanirrahim. Nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe, bismillahirrahmanirrahim. Ndas kecedot masya Allah. Arep beli pitik, bismillahirrahmanirrahim. Iso ngising alhamdulillah. Wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Wis ngono to sampean nggih. Arep panen bismillahirrahmanirrahim. Bathok wereng parine alhamdulillah. Lillah aja bangane wong iki padha wereng. Oh meng ngono ta buktine wong iman ya. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah sampeyan wis hafal durung malaikat. Ya kudu ngaji kapan-kapan. Aja ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib dingerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril, Mungkar Nakir, Rokib Atid, Mikail, Israfil, Izrail, Malik, Ridwan. Itu ngerti, tadi ku nggo joko-joko sesuk. Nggih. Niku mulane kudu ngerti rakitang siji kenale Mungkar Nakir wedi. Wakutu bihi lan iman dateng kitabe Gusti Allah ana Quran ana Taurat ana Injil. Lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani wong Yahudi wis sampean ngurusi Quran mawon. Kuse mawon. Nggih, lah bungkuse niki sesuk nek wis wayahe prakanggo ya ditinggal wangsul dateng Gusti Allah. Lah mulane menungso niku nek wangsul ditakoni meneh alastu birobikum sira lali ora nek sira niki nek aku pangeran sira. Ya jawab nggih kula ora lali nek panjenengan Gusti Allah. Mulane menungso niku sing siji kudu dieling-eling nggih. Panjenengan niku sesuk wangsul dateng Gusti Allah kudu dieling-eling nek aja lali pokoke. Nah supaya ora lali mula menungso niku diparingi nabi kali roh rasul iki nabi rasul iki ngulang kowe iku sesuk mule. Nggih. Nah mula menungso niku nameng dielingke aja lali nek sesuk wang wangsul. Cara wong Jawa biyen niku dielingno aja lali sangkan paraning dumat dumati lho Jawa nak ngoten. Ke urip iki aja ngasi lali sangkan paraning dumadimu. Nah supaya wong Jawa iku ora lali sangkan paraning dumadine kali para sepuh para wali biyen wong Jawa diulang nembang. Soale wong Jawa niku senengane nembang nek diulang nganggo tembang niku ora bakal lali gampang eling. Nggih, soale wong Jawa niku hobine nyanyi. Weruh pipa ya nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng Jawa. Wong Jawa niku lungguh-lungguh weruh mentok ya nyanyi nembang. Tok mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Wong Jawa niku hobi nembang. Lungguh-lungguh weruh lintang ya nembang. Yen ning tawang ana lintang cahayu nembang. Weruh semut nembang semut ireng anak-anak kebo bongkang nembang. Sampai wong Jawa niku bojone minggat niku
nembang dang balio sri nembang. Lha ngantos wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora ana sing duwe, niku nek ora wong Jawa tok sing duwe ora ana. Napa? Tembang silit. Duwe wong Jawa niku tembang silit. Demok silit kudi kenayo kendang jebol ayo pol. Niku nek ora wong Jawa ora duwe kok silit kok ditembangno niku nggih. Lho mulane sakniki niku apa mawon ditembangno, selawatan ditembangno. Nahwu sorop ditembangno. Masih ora ngerti nek ditembangno iku eling, mbok ngerti ora ngerti karepe. Niku iso eling. Qala Muhammadun wa ibn maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki sallian ala nabiyil mustofa wa alil mustakmilina syarofa wa asta'inu Allah fi alfi ya maqasidun nahwi biya maghwi atuqaribul aqsa bi lafdin mujazi zabzutul madlam bi wadin mujazi. Loh masih rakyat karena ini gue mau ditembang no falala yu falilu falala tanwa fi lalan mu falalan wawa mu falilun laka mu falalun falilatu falil mu falalun mu falalun isa sampai balbala yu balbilu balbala tanwa bil balan mu balbalan isa. Lalu kok pemerik dinyanyek no, niku gampang eleng mulana nih orang Jawa niku diulangin nembang seneng ebal ono solawatan kok ono tembange yo sampai esok yo betah kok apa ono model ya Rasulullah salamun alik neneng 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 yo nyanyi gitu ono sing loro ati ya Nabi salam alaika niku lak tembange wong loro ati niku yen arep crito karo sapa tembange wong loro ati ke lho niku wau niku ya tembange niku Sunan Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Giri Raden Ainul Yakin ora tak apal kula niku lak lagune wong Banjarmasin mriko Kota Baru gunungnya Bamega. Bungke. Wong Jawa niku jan hobine nembang. Dumila pelajaran sing sak monten angele bab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kale para sepuh mbiyen dadekke tembang. Tembange dijenengke tembang maca pat. Maca pat niku nopo? Uripmu iku selamat nek ngerti iso maca barang papat. Barang papat niku nopo? Kancane nyawa sing medhun ning alam donga donya manggon jero raga. Nyawa medhun dipanggonke raga niku kancane papat. Papat niku sebelah tengen malaikat loro nyek gandoli sing apik, sebelah kiwa iblis loro ngejak sing sing elek. Niki jenenge jin korin kali hafadho. Wong Jawa supaya paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo jaluk tulung dulur tengen dulur ki kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo pancer sing dulur sing tengen maca ya rahmanu ya rahim diwirit I love you. Ini nganggo sing dulur kiwa sunnah mata kaji aji ku jaran ku goyang lu padha I love you ne. Nah pengen roso nek dulur tengen sing dinggo sing diwaca la haula wala quwata illa billah. Lah nek sing kiwa sunnah mata kaji aji ku bandung bondo oso pengen suke nek sing tengen salat duha waqiah ar-rahman. Lah nek sing dulur kiwa nggawa pitik cermani munggah gunung ka kawi lho. Mulane kiwa tengen padha mulane kiai kali dukun niku po padha amben tirakate kuat ya dungane man mandi kiai tirakate kuat dungane mandi dukun rata wadus tirakate kuat dungane man mandi duwe pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun rata wadus ya ketemu katon padha padange. Meng padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong, golek pitik ilang ngangge sentolop, ngangge lampu niku ya pitike ketemu. Ketemu ngangge blarak digentul diobong pitike ya ketemu.
ketemu meng sentolope lampune isih utuh blarake entek kok apa anu ku bidane nar kali nur ngono to sing siji geni sing siji cahaya lha niku mulano sampean sing pinter lha mulano menungso niku pat maca barang papat dadi tembang. Mula wong Jawa diulangi nembang kang kawitan tembange menungso niku Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Tembang kembang medune menungso alam akhirat kemambang medun teng alam donya. Nggih, niku tembang Mas Kumambang sambut ngapati mitoni selawati wacana Quran supaya nyawa sing medun niku anteng. Mula wong Jawa duwe ana ngapati ana mitoni niku nyambut tembang kawitan jenenge Mas Kumambang. Nek wis bar Mas Kumambang tembange napa? Mijil. Menungso niku bakal mijil lahir. Lahir niku loro bedheke nek gak lanang ya we. Wedok nek lanang niku diakekoi wedhus loro, nek wedok diakekoi wedhus siji. Lah nek wandu. Siji setengah. Lho niku mulane ana. Niku tembang mijil. Mijil ya. Nah bar tembang mijil niku tembang nopo nek wis bar lahir tembange kinanti. Nah cilik-cilik niki lebokno TP ki TPA sangoni kanti agama kanti akhlak diwulanga ji niku kinanti mangkana ana TP ki ana T karo Dotul Atfal nggo ngulang bocah cilik sing tembange kinanti sangoni kanti agama kanti akhlak. Wayahe ngaji. Wayahe ngaji kok layangan, ketok layangane. Wayahe ngaji kok mancing, ketok pancinge. Nek wis bar ngaji tukokno layangan meneh. Wayahe ngaji kok ngegem banteng gime. Bar ngaji tukokno meneh. Lho iya niku wayahe iki nanti ra ono kok sakmene asasi ra eneng. Ora gelem ngaji saduk. Uncalno ning TP iki mriki. Cek diwulang ngaji nek nangis ora urus jewer kupinge kula niki gaman sik sementen niki wong tuwa kula niku kuping nek gaenan Cina pun copot kula detil-detil ngeten ya niku ki nanti sasakmene aja sembrono sampean pokoke wajib ngaji diwulang ngaji ora ana aturan bocah semene nek semene nggen kula ora ngaji jewer kupinge. Wong tuane ra trimo jewer sisan. Nggih, ana polisine melu-melu dilapori jewer sisan nek arek tak semene kok. Pokoke cah semene iki wayahe ngaji, ulang ngaji. Jenenge kinanti diulang ngaji. Soale nek kinanti ngene iki kok lolos ora diulang ngaji, hati-hati sampean nggih. Anak menungso kesusul tembang sinom. Wis bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek ulangane angel nek wis sinom nek wis dadi cah enom eleh dikon ngaji mlayu ya lah apa lunga wong sinom kok napa male nek wis bar tembang sinom anak menungso kesusul tembang asmara ndono wis mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta wis tae kucing rasa coklat kandhanane tambah angel wis ora kena diwulang wis ana ning mah ngono tok hebate mbake dhewe niku nek wis bar asmara ndono ora kena diulang ngaji anak menungso kesusul tembang gambuh napa gambuh niku jumbuhe lanang wedok wis mulai laki rapi bangun rumah tangga wis ana ruwet ruwet wis rapi tuturi angel diwulang wis ra iso wis rapi kandhanane angel napa male nek wis bar gambuh tembange dandangku kula urip nek petuk dandang ya pait nek petuk gula le legi entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula
entuk bojo wis rupane elek, ra tau nduwe dhuwit, senengane ngeslot. Oh, wis pun. Bongko niku bendine diperpepule dandang. Mula tembang dandang kula niku tembang manis pahitnya kehidupan. Wong nangis bayar listrik mulai mumet, mindring katok mulai mumet wis ora mumet niku. Dandangku kula. Lah nek wis bar dandang kula, menungso kesusul tembang napa? Dur durma. Wayahe berdharma bakti de, ayo dituntut wis rotok tuwa mosok kapan arep dharma bakti. Nek duwe bondo tokno bandamu, nek duwe tenaga tokno tenagamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu, wayahe berbuah khairun nas anfa'uhum linnas. Ngono ku menungso wayahe berdharma bakti wis mulai diundang kawinan nyumbang ana wis wayahe dikongkon dadi lurah, kongkon dadi DPR, kongkon dadi camat, kongkon dadi kepala sekolah, kongkon resik-resik got niku wis wayahe tembang durma. Durma kok ora nang berdharma bakti, hati-hati sampean kesusul tembang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu. Untu wis mulai protol, mripat wis mulai lah lamur. Awas iku wis wayahe pangkur, wis wayahe mungkur. Maune ndelok barang adoh isih ketok, saiki nglebokno bolak nang jero dom wis ngiwo nengen iki ora dadi. Sing waktu sinom gagah tatur naga mangap, wayahe pangkur ngerti-ngerti mengkeret dadi gambar cacing cilik ngono. Maune kene tato Garuda suwe-suwe dadi empret pangkur. Maune mlayu nguberbal sedina ping 5 kuat, saiki nguberputune ra gelem adus wis melet meh. He pangkur. Biyen salak kletak pecah, saiki lho mangan jadawe untune cok. Wah iku pangkur wis nang mungkur nang mlebu Mas masjid. Nah niku mila nek waktu ki nantine disangoni kanthi agama kanthi akhlak bar ngono lali blas pas wayahe pangkur eling carane sembahyang. Lha niku menungso. Niku jenenge tembang pangkur wayahe mungkur. Abe wis ngalami. Pangkur kok ora nang mungkur, kesusul tembang mekat roh copot rogo sak sukma ne mati. Terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku ba to lebok ke lawang ci yut. Mula wong tuwek jenenge bu yut, siap siap mlebu lawang ci yut. Nah penduk malaikat mungkar nah kita koni merebuka Allahu Rabbi, Allah. Marabuka, Allahu Rabbi, Allah. Tawapuk kali malaikat rakib, pawak ngene malaikat mungkar nakir tapuk pawak lho jare malaikat rakib. Ojo Kang, lho aja piye? Muni Allah we Allah. Iya ngono-ngono ilat Banjarejo. Randi Alibak tak duwene hono cara kok nang wis gelem sinau ora tau uripe iki. Wis lho Kang catetane ana wayahe ngaji yo ngaji, wayahe pengajian yo ta. Teko iku wis gelem belajar. Lho tapi kok catetane turu? Ora apa-apa nek turu berarti sing ngaji bokonge tok. Lho ngono. Lah mulane menungso niku nek iso pas wayah ngaji ngene lho, lunga diniati belajar senajan tu turu. Nek mripate melek ya mripate ngaji, nek kupinge ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu berarti bokonge tok sing ngaji. Paling disisap ndi bokonge ditong. Oh iya niki bokonge. Oh ya wis ya wis bokongmu sing mlebu swarga, eh? Bokong tok ya Allah. Lah niku mulane menungso niku nek saged nggih mulai belajar mengenal Gusti Allah. Syukur-syukur neng desa kene ana tore toreko sampean nang pondok kyaine. Yai kula ajeng sinau belajar nyebut asmane Gusti
Allah ping pinten yai wiritane ping 100 Kang mboten kiat yai ping gangsal mawon. Lho kok ping gangsal sing 95 sapa? Panjenengan ngono. Bang wakili. Panjenengan kan sopir, kula kan penumpang turu ngorok tekan gon. Nggih, pun njenengan nek nyopir ngantuk kula paringi rokok mangke ngono. Panjenengan mboten sami mikir sawah kula kirimi beras lho niku mulane kok lak diulang ke terus. Diulang lungguh. Ya Allah, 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 lambene diulang. Dene wong ndas niki ra iso muni, diulang kanthi gedhege. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso nyebut diulang nyekel tes. Tes be ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wong dengkul ra iso muni, diulang lung lungguh sila, bokong ra iso muni diulang lung lunggo mangkir ya Allah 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 ya gringging gringgingan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah suwene ngene lho niku diulang sedaya mangke ngantos kabeh niku panjenengan ora ana liya saliyane Gusti Allah. Akhirnya kok kabeh niku kenal Gusti Allah diulang akhir lambe iso nyebut al Allah ndas kecedot subhanallah tangan nyekel panas masya Allah sikil pecak telek alhamdulillah wudu maneh kuping kenal Gusti Allah krungu bojo ngorok alhamdulillah Lela, gak usah tak delok aku wis ngerti bojoku sik urip. Ngono sik enak. Lho amben ya Allah, ya Allah, no blethek dor masa. Allah, delok pitik munggah masjid, alhamdulillah. Bareng ana telek munggah masjid, alhamdulillah pitike nelek. Santriku iso praktek toharo ngresiki telek kon dhuwur, Mas. Masjid lho kabeh kudu ngerti. Lho lah nek wis belajar sak waya mati, klebu matine wong sing wis gelem belah. Belajar mati ne wong sing wis gelem belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Dene kula wong biator rekor niku ngono wis biat mati mlebu swarga niku mboten kok perkara amal mboten perkara napa ning kaitung mati ne wong sing wis gelem belajar lho. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ora kenal lha nek sing ra gelem sinau marobuka ha marabuka ha ha he ha he pak tapuk kali malaikat tawapuk nanti canggah gulune kek pak langsung dulu akhirat pedi bareng pedi dulu akhirat cemplung non rokok canggah gulune cemplung non rokok diudek neng jerun rokok bareng wis mulai meleceng diangkat gantung kaya si siwur tutui modal madil kotarangan bodol gwecek malaikat kaya gedebok bo osok mulai pangkati menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo bosok lho dana mulai uang wis kudu ngrayangi awak dewe dewe oh iki wayai kinan kinanti oh lah cah iku ngiwon nengen ngomotor ngangengang oh rapopo cah sinom mulai iku kok iso apa oh, pacaran ya oh, iku masane asmoro dono oh lah kaya rata gede jaluk rabi masane gam gambu lah kok mumet ndase mendri apa iku dandangku kula oh lah kok wis mulai dadi guru dadi oh iku wayahe dur durma oh lah kok wis mulai linu dengkul oh wayahe pangkur kuwi wisan Kang dengkulmu ki pangkur untumu wis wayahe mung mungkur oh lah kae wis mati Kang wis megat roh pegat roh gosok mane rohe pedot oh kae apa oh kae wis dipocong Kang sluku-sluku bathok lebokno lawang ci menungsa niku wis mek ngoten niku lha mula menungsa niku ora entuk lah lali nek wangsul dateng ngarsane Gusti Allah lha mula menungsa niku kudu ngaji lah sing beto ngaji niku Kanjeng Nabi mulano sampean ya masih cilik-cilik tua-tua ya kudu ngaji. Nggih, lah ngaji sing pokok niku setunggal napa bab iman
nomor loro bab Islam, bab iman nggih, sampean kudu ngakoni amantu billah, iman dateng Gusti Allah. Wis rasa angel-angel cirine wong iman ngakoni Gusti Allah iki gampang. Pokoke sampean kabeh akonono teke pangeran. Sampean arep nganggo sendal bismillahirrahmanirrahim, nek kedawan ya bismillahirrahmanirrahim. Arep ngombe bismillahirrahmanirrahim. Ndas kecedot masyaallah. Arep mlebet pitik bismillahirrahmanirrahim. Iso ngising alhamdulillah. Wis aja lali nyebut asmane Gusti Allah, wis ngono tok amban nggih. Arep panen bismillahirrahmanirrahim. Bathok wereng parine alhamdulillah. Iki bangane wonge sing bathok wereng. Wong ngono tok buktine wong iman yo. Wa malaikatihi lan malaikate Gusti Allah. Sampeyan sapal durung malaikat. Ya kudu ngaji kapan-kapan. Ojo ngaji sing ado-ado abot-abot. Pertama pokoke iman, nomor loro ngaji mola malaikat. Malaikat niku pinten jumlahe? Kathah ning sing wajib ngerteni pinten jumlahe? Sedasa. Nggih Jibril, Mungkar Nakir, Rokib Atid, Mikael, Israfil, Izrail, Malik, Ridwan. Itu ngerti. Tadi ku nggo joko-joko sesuk. Nggih. Niku mulane kudu ngerti rakitang siji kenale Mungkar Nakir wedi. Waktu bihi lan iman datang kitabe Gusti Allah, ono Quran, ono Taurat, ono Injil. Lah nek Taurat Injil wis diurusi wong Nasrani, wong Yahudi, wis sampean ngurusi Quran mawon. Tapi panjenengan kantun milih arep melok dadi panitia 30 juz nggih monggo. Nek 30 juz niku grosir. Aman ra kuat kita ngene melok ngopeni sing 30 juz. Gempon jenengan ngupeni Yasin mawon. Mulane kiai-kiai niku enggak ada toko eceran. Sing bagian grosir Quran jenengane Pondok Tahfidzul Quran, nek bagian ngecer Yasin jenenge Majelis Yasinan, nek bagian ngecer Kulhu jenenge Majelis Tahlilan. Lha sampean kudu duwe ra ketang sak ayat, nggih. Mula kiai-kiai niku kabeh dikeki sing senengane gelut, kei ida batos tum batos tum jaba jabarin. Sing putus cinta kei nahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Sing bojone cerewet diparingi sum mumbuk mun umyum baum la. Yo ngono. Dawa ana sing ngapalno bismillahirrahmanirrahim. Ana sing kebagian mesak huruf tok, mboten napa-napa. Sak huruf tok. Nek ditimbali garwane dijawab nun niku sak huruf. Nggih, pokoke kudu duwe nggih. Lho kitab Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah, sampean kudu ngerti nabi niku kathah ning sing wajib dingerteni selangkung sing sepindhal nabi Adam. Nabi Adam niku mboten cilik-cilik ngeten mboten. Nabi Adam niku makhluk pertama niku gedene swidak dira. Sak dira niku sak menten. Nek swidak ngeten begitu sekitar 50 meter. Dadi nek turu teng kali Lusi niku pun mboten iso liwat banyune. Pati gedhe menungso mbiyen niku ageng-ageng. Sampai enten menungso niku nek gunung ajeng meledhos, niku nek dilungguhi dintuti niku mboten sida. Namine Onuk. Onuk gedhe niku wonge. Nek ngadeg niku srengenge ra ketok saking gedhene wong. Mulane ana cerita raksasa-raksasa, buta-buta. Niku enten menungso riyen pancen gedhe ke? Gedhe. Entek niku teng zaman Nabi Musa telas. Napa makhluk sing gedhe-gedhe kok entek? Soale panganane akeh. Entek-entekno dadi cepet entek panganane. Mula sing awet niku sing cilik-cilik panganane sithik. Jadi cerita raksasa timun mas dicekel rak niku tenanan raksasane. Duka ceritane nggih. Ning cerita tentang manusia raksasa niku enten gede-gede. Nabi Idris, nabi sing jahit enten. Nabi Soleh, nabi sing dipateni umate ngono nggih enten. Terus kita niki umate Nabi Muhammad
Ahmad mulai sekali-sekali TPQ sesok mereka nggih ngontenaken pengajian bab iman, bab nopo malaikat, bab nabi, bab rasul itu kudu ana. Wal yaumil akhir lan kudu sampean percaya karo dina kiamat. Ning mbuh kapan rasa dibahas wong kiamat iku bareng ba bareng ati wis ben sesuk ben kiamat waya kiamat yo kiamat ngono mawon. Engkang kaping 6 wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi taala pesten apik elek niku king Gusti Allah. Dari sampean kadang wong awam niku kan bingung masa sih apik elek kok Gusti Allah niku nyipatine ngeten. Sampean misale ra kepenak niku kena elek ya wong awake loro kabeh nggih. Awake sirahe ngelu, awake gembreges loro kabeh. Koyoke niku pesten elek tapi aja lali. Kesele awak dhewe, pegele awak dhewe, dinteni tukang pijat. Nduh, dadi niku yo nyebabke apike tukang pijat sirah ngelu dinteli, dinteni bakul budrek. Awak dhewe mencret dinteni bakul intrus. Top, mana ra iso metu dinteni dokter sesar lho ape. Lungo ngaji kok bane kempes dinteni tukang tambal ban untuk protol dinteni tukang gigi lho. Dadi ono kabeh sing ngenteni kangkepen dinteni bakul kipas pas angin. Jadi menungso niku ono sing ngenteni rondo dinteni duduk. Mono sing ngenteni kabeh bakul pulsa dinteni handphone. Tak yo ndi donya sing ora ono sing ngenteni. Ora ono donya niku sing sia-sia. Sia. Lho menungso anak cilik mencret dinteni bakul pempes enggak ada rai kok blonteng kape dinteni bakul skin care lambe kok pucet putih dinteni bakul lipstick rambut botak dinteni bakul wig ayo nama si kerana si ngenteni lah mulana donya ini kudum-duman si ngenteni ha oke wong sholat ini dinteni wong ci wong cino. Sebab nopo wong salat iku nutup aurat nganggo kain, kain sing gawe pabrike wong Cina, tambah wong sregep salat cinane tambah sugih ya. Nangge pengajian ngene iki dinteni bakul son. Ana ra ana pengajian son prei. Kalau bakul jajan, ana dinteni wong pengajiane tambah panas ngono wis, ese tambah payu rutin dinteni kabeh wong lunga haji lunga umroh dinteni wong Yahudi soalnya wong tambah sregep umroh pesawat Yahudi tambah payu nek sampean ra gelem nganggo pesawat wong Yahudi sampean ngelangi lindunya iki dinten anak ana untu apa gudal tok dinteni bakul odol karo bakul sikat nah ya sapa sing ra ngenteni. Donya iki dinten-tentenan. Mulane kabeh niku rumangsa kabeh niku kudu kenging Gusti Allah. Lho niku. Nah, nomor loro Islam syahadat, wis syahadat kabeh to niki pun. Angger salat mesti maca syahadat salat, men lakoni nek kuat ya ping 5, nek ora kuat ya seminggu pisan Jumatan kok isih kurang pisan Jumatan kok isih kurang isih kecregepen setahun pisan riyo. Riyo apa kok aja diblong ngono ae pokoke. Yo Kang. Aja mbok blong ya. Masih dodolan ngono ya kudu eling, waya dodolan zuhur, oh bablas asar, ora apa-apa. Penteni magrib, wae Jumatan seminggu pisan. Lho, zakat, ya men zakat, poso, lakoni esuk iku poso. Nek kuat sedina ya sedina, nek ora kuat sedina ya ngarep karo guri, tengahe bolong kaya kendang. Ngono apa-apa. Sing penting riyo, riyo. Yo sendal anyar, sepatu anyar, sarung anyar, temboke cete anyar. Masih ora melu poso. Ning oleh ganjarane riyo. Ya, ya oleh dosane ora apa. Poso ngono tok wae, wong tukang cerete siji kok. Nggih, lunga haji nek iso. Lho niku mlakno wong niku. Niku bedane menungso karo wedhus, bedane menungso karo
sapi milokno nek sing cilik-cilik lebokno TP iki nggo napa nggo sangu sesuk nek wis wayahe pangkur wis wayahe meh megat roh kullu nafsin dha'iqatul maut dadi kok lha sampean kudu eling-eling rasa ngiri cah cilik ngene ra usah wayang ngaji jenenge cah cilik ya guyon ngene iki wis iku pancen cah cilik. Jadi ini orang ngaji kok caci lek guyon wis jarno, panjene sampean ya masalah. Mula kula nek ngaji ora caci lek playon karo udaya ben wong caci lek. Kadang nangis, wah ya caci lek wong kon macul ya ora iso. Nggih, lu kudu ngerti iku jenenge kinan, kinanti. Lah nek sampean sing pangkur-pangkur ya kudu ngerti wis wayahe mung mungkur ana ning ngaji kok cekelan handphone. Wek bi anan mah ya panjen niku lagi asmara. Ngono wis rasa diurusi jarno mawon. Nduk ngaji malah lunga weng ya wis jarno wong cah sinom jenenge cahen tahenom. Ana dijak le ngaji malah. Napa to? Oh wong lagi dandangku. Kula lagi lara ati. Niku wis menungso ngoten niku. Ono yang sregep, masyaallah apik lah. Ya iya wong wis pangkur. Wis wayahe mungkur ora sregep ning masjid nganti lapo. Masa lengge. Mula menungso niku asline kan kaya wit to asline, kaya pari. Sampeyan kan nandur pari kan. Menungso niku sing dinteni niku napa to nandur pari niku beras. Nek isih cilik sing didelok niku wite apik apa ora, nggih ta? Dipupuk, dipangan ular, disemprot godhonge cek iso. Apik wong panjeni sik enom sing didelok godhonge wite ngeten iki. Mangke nek ampun rada tuwa sing didelok niku mungsu napa mbok? Mboten. Wis ora mikir godhonge wis dipangan uler ya ben iki wis wayahe metu ungsu. Ungsune mangke niku nek wis meniki mulai metu, wis ora dipikir. Kok ora garing-garing godhonge? Wah iki berarti gagal iki. Soale sing dinteni niku beras. Beras gabah ini wis diluk ngeten iki. Nek pun diluk gabah kuning, pun mboten dipikir wite ditep tebang. Parine sing maune cilikane dilus-lus, didandani ijone dipangan uler wis disemproti, wis ora diurus. Wong sing arep diurus niku gabah, gabahe. Begitu wis kecekel gabahe, ora ngurus kulite, sing diurus niku beras, berase. Langko begitu berase dilebokno laboratorium iki organik apa ora orga organik. Mulane bocah iki nek cilik sing didelok ya ragane dandani. Begitu wis rada tuwa sing didelok isi isine ana ilmune apa ora. Begitu wis dipanen karo malaikat, awake ora ana sing mikir malah diguwak ning kuburan. Sapa sing delok awake? Ora eneng. Sing maune didandani ora ana wong mikir, kon ngambung wegah. Bok mati wayu nambun mau batang ngono wis ra ono wis kalah karo batang iwak wisan menungso niku. Batang iwak niku ibu-ibu isuk esuk-esuk ora kelambenan nguber bakuli iwakne gereh diuber lane batang menungso coba gendruwo iku tadi jerangkong. Jadi menungso niku tuwek niku ajinan iwak, ajinan pitik, ajinan sapi sik digoleki daginge menungso sapa sing doyan. Sebab ni menungso niku sing dipek manfaate ilmu, ilmune. Nek sapi sing dipek daginge berhubung menungso daginge ra ono sing doyan, untune ra ono sing ngarep, ndase ra ono sing ngarep, sing digoleki ilmu. Ilmune lho menungso niku mulakno ya. Sing digoleki niku ilmune sebab janjine menungso niku ngoten. Sing kebagian gowo santen jenenge klopo. Mula sampai saniki ning golek santen goleki klopo. Ana wong kok goleki pait ya goleki broto wali. Kit biyen broto wali kebagian gowo pait sampai saiki tesih istiqomah pa pait. Sing bagian gowo kecut jeruk ana ngene. Nah menungso niku kebagian gowo ilmu. Mula menungso niku dengan ilmunya menangan iso ngatur jeruk, iso ngatur bawang, iso ngatur macam-macam dadi sambel klopo diatur dadi saanane wite dadi omah. Alas ditata menungso dadi omah, dadi macam-macam menungso niku sing kuat niku ilmu. Ilmune
Sebab kawitan sing diulang ilmu niku menungso wa allama adamal asma'a, mulo menungso nek ngasih urip ora duwe ilmu iku aja ngasi. Rakitang ilmu macul kudu duwe, rakitang ilmu tandur kudu duwe, sebab tandur ngetokno pari, pari iso ditokno zakate, zakate iso ditokno pangane, iso dadi perjuangan agamane Gusti Allah. Rasa ngono, wah aku urip ora kanggo Kang, sik kanggonan kiai ya ora iso, kiai ya butuh mangan. Mangan niku sego, sego niku beras. Sampeyan ora nandur ya ora iso mangan kiai. Apa kiai iso nandur beras ya ora ngerti carane. Sampeyan iso ngerti carane ngaji, ora ngerti, tapi kiai ora ngerti carane nandur pari. Lha mlane menungso niku nek ya ngeten niki, kiai enak to ngombe teh ngeten niki. Wo teh niki eco. Tapi kiai ora ngerti iki sing metik teh iki sapa? Ora kenal. Jangan-jangan sing metik teh sing tak ombe iki mati cokot wulokan kula ya ora ngerti. Dulu mlane menungso niku ora entuk ya rumangsa aku lho sing paling top, kiai tok sing paling top ora iso. Wong kaya pengajian ngeten iki mawon ya bareng-bareng. Pengajian ngeten iki sae napa sae? Terus sing paling sae sinten? Ya kiaine. Lho nggih kiaine sing paling apik, tapi kiai ra entuk muni paling apik, sebab kiai teko mriki ketok apik diundang panitia. Panitia nek ra diundang panitia kiai ora ketok apik. Lah apik endi apik kiaine apa apik panitiane? Ora iso kula ra teko panitiane ya elek. Wong kula mengira teko wae ditunda dadi awan. Lho nek men yo gek loro tok apik wis tawur niku kiai karo panitia. Napa male sampean melu-melu sing apik ya kula kiai. Nah kok iso sampean melu apik piye? Lah kula gelem teko. Nek kula ora teko niki mboten pengajian. Napa jenenge cek sound ngono kaya rusak. Jare sing masang tenda sing apik ya kula kiai, kula gelem masang tenda nek mboten ngoten panas pun melayu. Nggih, padahal sing masang tenda biasane sembayange ora patek sregep. Jare sing apik, jare tukang son ya kula sing apik kiai. Lah kok iso? Kula gelem nguripno son nek ora tak pateni sone mati wis bubar ket mau. Wah, iki apik niku ora iso ngadeg dhewe. Mula menungso iku ora entuk ngaku paling apik. Mula mangan sing dadi ucikal bakal kekuatane menungso niku dungane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li, kok barik lana? Kok mutakalim al ghair, kok mboten mutakalim wahda? Sebab nopo? Sebab mangan niku urusane bareng ba. Sing nandur sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cuwek sapa? Wong akeh lho. Sak piring niku melibatkan ribuan orang. Aja salah sampean. Sing gawe minyak sapa, sing golek iwak sapa? Lho niku sing gawe bumbu dadi enak niku diuyahi. Wong Blora nduwe uyah mboten? Ora nduwe. Sing duwe wong Jepara, wong Rembang niku teng tambak uyah. Sampeyan tau ngerti pas gawe uyah ning tambak orang uyuh. Yo ora ngerti mulane jenenge kan mirip uyah karo uyuh padha asine. Yo ora ngerti mulane sampeyan aja ngono. Sing gawe uyah iku apa ya mesti sembayang? Yo urung mesti. Dadi iso-iso awak dhewe niku mangan uyah produke wong ra sembah. Mbayang lan donya niku dum-duman, mulane apik niku ora entuk rumangsa paling apik. Ngeten niki kula ngaji ayem mung ibu-ibu niku ayu-ayu sak niki. Nggih, soal napa? Pedak saking Prancis. Pedak Blora bubar pres diceplok blonteng kabeh ngono. Pedak Banjarejo ngono lho yo. Prancis, Prancis ora sembayang lho. Ngaji niki enak ditrungokno sone apik gak enakne wong Cina, wong Jepang. Ayo endi? Mulane aja pisan-pisan iki ngombe niki lho iso enak sebab napa ana sedotan. Sesuk gawe sedotan niku Cina. Ana klopo degan niki iso dipangan soal dipacaki nganggo arit, arit teko pir mobil, mobil teko Jepang. Saiki sing utuh wong murni halal niku mung karep sitok. Sing iso wong iso dhewe rasa butuh liyane lho. Nek ana udan nang mangapen. Awis uwe aja nganggo cidok-cidok gawenan Cina. Mulane kiai-kiai iki jarang terus metitam ini hancurkan Cina. Nek Cina lunga ya udo awak dhewe ora duwe kaen. Bunuh Yahudi semua. Nek Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji
nglangi, Bu. Mulane sampeyan nek ndelok kiai-kiai kenapa ono kiai iki tawassut, tasammu, tawazzun, ora petit-petit tapi berada di tengah-tengah kehidupan, biasa-biasa mawon. Soale napa urip iku bareng, Ba. Bareng lunga haji ya nganggo bang. Mula ana wong bang haram ya aja melu sampean ngono kuwi. Soale wong nek ngaramno bang kudune aja nganggo dhuwit, soale dhuwit iku gawenan bang, mboten gawenan KUD. Lah uripe bareng-bareng kok. Lah nggih. Iki lho sing didol karo wong dodol banyu ya dodol iku. Iku Aqua, gawenane Danon. Produknya wong Prancis lemlano nggih. Lho kethur iki bludrune king Cina niki sing tanggo niki. Kulane wong sembayang iku ya ora iso kok metiti. Wong sembayang iki wudu. Wudu niku ba banyu. Saiki niku banyu niku diurus pipa, diurus sanyo, wudune diurus kiai, pipa sanyone diurus Mas Pion. Telawa Cina mana lho mlano donya niku bareng ba bareng mulano agama niku cara Kanjeng Nabi mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin sapa sing dikarepne dadi apik kalih Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama khairan niku nakira maknane nakira niku khairan kamilan teng mriku niku apik sampurna niku teke Gusti Allah nek ana menungso kok apik ora sampurna no, mesti apik bareng liyane sampean pesek niku ya nyenengno wong bangir soalnya ora ana wong diarani bangir nek ora ana wong pesek sampean diarani putih soalnya ana sing ireng niku donya niku ngoten sampean diarani ayu soalnya ana sing elek sampean diarani elek soalnya ana sing ayu tapi ora ana wong wong elek sebab wong niku rumangsa apik kabeh ngrengoco ngono mesti apik. Ayo, nah, buktine ana jodone dhewe-dhewe kok. Sampeyan pesek, mesti ana wong lanang seneng pesek. Kula niku mbangir irung kula, tapi kula seneng wong wedok irunge pesek. Mula kula golek bojo ya sing irunge pesek ngoten niku. Nggih. Kula niku seneng wong wedok lemu. Soale kula tinggal mboten kula keimangan niku tetep urip ngono to mah. Mulane kula ora tau ribut dhek kudu kuru ya ora lemu mawon biasa mawon. Nggih. Lha niku mulane enak mawon. Kula wong wis ireng ya golek bojo sing putih nek mboten ngono anak kula tambah ireng ngono sano. Nek bengi mlaku ra ketok berhubung rada putih ya. Anakku ya rada putih bojo kula putih ngono to. Mesti masih sampean ireng mesti ana wong lanang sing seneng wedok iki manise ya ngono. Nggih, ana sing untune mingsle-mingsle ngono, ana sing ya Allah manise ya guyune untune mingsle-mingsle ngono lho ya. Gusti Allah sing ngatur. Mulane wong niku nek seneng niku Gusti Allah sing ngatur. Mulane sampeyan aja uwas mesti ana sing ana wong seneng niku urusane Gusti Allah kok. Nggih to, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi lho kan takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah perasaan insan sama ingin cinta dan dicinta bukan ciptaan manusia tapi takdir yang kuasa lho takdir Gusti Allah mangkane wong nek seneng iku wis bebas wong idu niku nek didoni ya ngamuk tapi nek wis seneng idu ya enak lho piye panggonane idu wis digoleki wong diuyui niku ngamuk nek ora seneng lah nek seneng panggonane uyu wis digoleki lho wong udan niku isin tapi nek wis seneng ra diudani ngamuk ngopo kuwi padake lontong wis dibuka lho mas ngono lanang sampeyan aja uwas Gusti Allah niku wis ngatur donya niku wis ana sing ngatur Gusti Allah nang gone dhewe percaya karo sing gawe urip ana ya lan lanang nek duwe anak ngene iki pasrahno karo Gusti Allah diwulang
ngaji gedene dadi apa ya mbuh ya ora ono sing ngeru. Sampeyan cilik-cilik ngene iki gedene dadi apa? Apa sing ngeru? Ora ono sing ngeru. Sapa sing bayangno bocah kintir ning kali dadi nabi jenenge Nabi Musa. Ono bocah rene bapake dadi nabi jenenge Nabi Aisyah. Ono bocah yatim kecilik dadi nabi jenenge Nabi Muhammad. Ngono ana karo cah cilik. Ono sing ngerti-ngerti sok gedhe dadi bupati, ora ono sing ngeru. Ono tukang kayu iso dadi presiden jenenge Pak Jokowi sing bayangno sapa? Ono jenderal dipecat iso dadi presiden meneh. Ya dadi kan Pak Prabowo lho yo iso. Donya niku wis tergantung sing gawe urip sampean ora usah dadi ribut. Dunya kan itu iso. Ngono. Ngono wong ra iso mlaku dituntun iso dadi presiden jenenge Gus Dur lho. Sampeyan bayangno ora dadi donya niku sampeyan aja dipikir nemen-nemen. Ana cah desa cilikane elek umbelen ngono gedene su suge ana sing rupane ra cetha iki to bojo ganteng iku ya ana sampe ning dieng ning didi mesti dikira rewangi ngono ku ya ene. Jadi donya niku wis aja mbok pikir nemen-nemen ana sing nata sing penting kabeh niku napa berusaha waya ngarit ya lunga ngarit apa ngarit iki nyebabke suge ya ora ning pantese wong duwe sapi iku lunga ngarit. Nggih, sampean wae nyambut gawe apa nyambut gawe iki gara-gara sugih. Ya ora ning pantese wong urip iki lunga nyambut gawe. Lho kok nyambut gawe ra perlu awan, ra perlu bengi. Ya pantese wong nyambut gawe iki semangat. Lha kowe ndek dhuwit kok medhit temen ta? Ya pantese wong ndek dhuwit iki ana manajemene, Kang. Lho ngono dadi ora tau ngono. Ngono aku kere. Ora wong kere iki urusane Gusti Allah. Dadi pantese menungso iki nyambut gawe, pantese medhit iki ya menungso. Dadi pantese menung so sing ra oleh kan ngono ku mbak tibake nang Gusti Allah. Wah aku metu ra metu iku rezekiku entek lho Gusti Allah kok polokno rezekine entek ngawur. Wah anak iki di sekolahno persoalan pinter apa ora ya urusane napa Gusti Allah. Ning pantese wong di anak iki di sekolah no guru yang ngono rasa mikir bocah iki pinter apa ora pokoke tugase guru iki mulang pinter apa ora urusane Gusti Allah. Wah ya dijewer, ya dijewer nek ora tak jewer bodho. Ya ora, ya pantese guru iki jewer, pantese murid iku dijewer. Wong jenenge klopo. Klopo iki dipasrahno bakul klopo ben metu santen, santene. Supaya metu santene ya diplatoki, ya dipacak, ya diparut, ya diperes ngono kuwi cek metu santen, santene. Lah nek ra entuk metu santene ya wis balikno mawon dijewer kok ora oleh. Pacai raule mulo kula nek murid tak jewer bareng tak tapuk bareng nek aku. Nggih, soalé nopo? Demi kasih sayang ora ana guru kok gething karo murid nempiling rono gething mboten. Mulo ana bocahne sering ditempiling gurune dadi soalé kena serit. Kula niki produk tempiling kula niku. Masyaallah guru kula niku mbiyen ndas kula niki kopior gitu. Akhirnya sing kanca-kanca kula ra iso ngapalno. Kula apal wong kopior. Mati encer. Lange liyane ngapalno alfiah 3 tahun kula ngapalno alfiah 40 dina. Soale mbleng ngerti keplaki dadi serit pak serit ngono. Langsung golek bludut. Liyane kan dituturi, kula langsung diceplok pak ngono. Kula ora tau mbantah wong panjenengan kula ndablek. Dongge wayahe ngaji niku. Kanca kula ngaji kabeh. Kula menek jendela. Engke tak tinggal dolan golek sawu. Engke nyolong duwet sampeyan ngerti duwet. Wayahe sekolah mulang wayahe ngaji kanca kula tak nyolong duwet. Eh sayu lunga ae golek duwet. Akhire golek duwet konangan diuber karo wong kampung. Buar ngoten niku ra kecekel mlayu ning pondok, parani nang pondok. Yai lari-lari wau ngapik duwet yai. Napa? Nggih teng gunung nek mboten pitados ken melet. Bareng ya biru kabeh late. Lah nggih ana blumbang. Biyen kula niku karo kancane ana blumbang, ketek ora patek kanggo blumbang niku iwake kathah ngoten niku. Dicekel gak kene. Kanca kula sak pondok tak undang kabeh tak jak nguyui blumbang. Iwake mendem sira iki. Lange ora tempilingi perkara puwok meneng mawon pancene kliru ora bantah
Nggih pokoke aja suudzon karo guru mek ngono ta. Paploki pok-pok. Dene iku lho soal iki mau kinanti dijewer diapakno nggih. Nggih pokoke menungso sing ngerti rumuse tembang niku wau. Niku tembang saking para wali jelasno innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kudu nyadari dhewe-dhewe sing pangkur ya senang mungkur, sing sinom ya aja diireni wis jarno wae sembayang kok melayu ya wis ben ngono. Subuh dinteni kok ora ana sing teko ya dinteni. Allahu akbar, Allahu akbar. Enteni sing sabar aja langsung komat. Robbana. Pancen wong tuwa-tuwa niku dengkule ya wis linu barang. Robbana dzalamna anfusana. Aku lak teko siji loro ora langsung mlebu masjid wong kademen ngenteni rokok. Rokokan ya sing sabar tombo ati wis pegel ya nambani atine dhewe lah dene kok nek wis ra kuat ngenteni tom diuruki anjang kok lak jerantal mlebu wis ngerti dengar sabar mulang wong pangkur-pangkur zikir ya digedhek-gedhek soalnya apa nek ra digedhek-gedhek tu turu ngantuk ya muni sing banter soalnya ramu ni ra iso nira niroke lu ngono biasane lha kadang tiang sepuh-sepuh wong sing enom dolan nah sing tuwek-tuwek to sing subuhan ya haya la sala ngono yo ono gak apa sing enom sing sinom bablas mbok tekan ndi sing pangkur tok wong wolu niku siku imame ya iku makmume ya iku abatan abidin niku tok engko nek wayahe dikubur kesusul sing tuwek meneh ngono dituwek mulo ngimamine ya aja dawa-dawa ina to ina mangsane ngoten niku rasa bismillahirrahmanirrahim subbihis rabbikal a'la suwe suwe ya Allah kita ini diulang niku dasar-dasar memahami napa menungso kok kudu ngaji pun kula dongaken mugi-mugi tetes TPK ingkang barokah lari-lari sing diulang ngaji tetes lari ingkang manfaat ingkang barokah kita panjenengan sedaya bajek saged momong anak momong putu ngantos sepuh sak wayah-wayah lamun tinimbalan ngarsanipun Allah termasuk tinimbalan ingkang khusnul khotimah dene kok ana kurang-kurangnya apik amal ning akhirat ditambali kali syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dene kok kejeron ning jero neraka muga-muga di ngapura Gusti Allah nggih Al-Fatihah limayril maghdubi alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi wa mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik allahumma afdah alaina fudukhal 'arifin bi hikmatika wa ansur alaina rahmatak wa dzakkirna ma nasina min ridhika ya allah ij'al aulatana dzurriyyatana talamidana ahli al-'ilm ahli al-khair alli ba'da al-qur'an muslimin qiyamam bidzikri man hasil min maqasidana maqasidun akhirul wa'dun karun halan thayyiban wa asyani allah ali abaina wa ummatina masyayikh masyayikhina wa jiddati wa jaddatin wa jamil masyayikh manjarto ya allah allahumma maghfir lahum warhamhum wa anfa'hum allahumma la hilna ajra murdafatina ba'd ma fina lahum allahumma jil qabr murdafa miradil jinan allahumma jil madhfur jamil qubur min ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah bi aqimil ma'na irji ila rabbik radiyata mardiya fadkhuli fi ibadatil jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi sayyidina muhammad والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد Muatah Khirusana Madrasah Bustanut Tolibin Dukuh Cerepe Desa Kebang Kecamatan Banjarjo yang sudah dilaksanakan oleh panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Muwafiq dari Jogja. Semoga apa yang disampaikan bisa menjadi tambahnya pendidikan kita semuanya dan bisa mengamalkannya. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, demikian acara demi acara yang sudah terlaksana di waktu hari ini.
semoga kita semuanya diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, murah rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Saya sebagai penata acara, bila kurang lebihnya minta maaf yang sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.